Ya nanti dijual iki kabeh wis bawa kabeh. Enggak lah. Ki kok kira-kira kok diadai kabeh kok. Lah iya. Mulai kabur. Digo kabur Ringo. Wes. Aku ndredeg lho. Mbak Evi. Ayo. Sama tante itu. Ini bagi-bagi jajan. Bagi-bagi jajan ya kalau orang sama tante. Iki celana pisan. Dandang. Iki bakare nyoba. War jajan.